Number one. Tusani angung kuli mringsa somo ojo dindak kuala Gorong sawetara anggon kula ledhang sajake iki tumapak ing bumi tanah Jawa. Kepapak ketrenjuh satriya ingkang biyo-biyo melang-melang jajane katon malang sak tebok jembare murup muncar. Pakulitane sajake iya kiyeng otote kenceng kulite satrio bagus moro kaki persojo kowe sapa satrio bagus. Wah, aku malah gereng kaya bereng ki keparat mana? Satu ngaku persoje becek merokaki ngaku sopo kowe butuh. Ora kandang ora perantian tanpa duduk tanpa dongko tanpa seleh kemul kumit go sesingepku langit. Takon marang aku kolontoko gue kolontoko iya kawurwono iki serayane Prabu Duryudana kowe sapa tambuh marang aku Nalindra Muda pringgondani Prabu Arya Katutkaca. Wah Prabu Arya Katutkaca ya Harimbyatmaja ya Harimbyatmaja ya Bima Putra. Wah tak takoni Gus kowe saka negara ngendi mau Pringgondani ah saka Pringgondani kowe tepung karo Pandhawa kuwi kowe tepung Gus aja ngrasani pepundhenku Pandhawa lho kok ora itu dirasani sambung rapete apa kowe karo Pandhawa ah Pandhawa kuwi pengayuh maning para satriya Pandhawa kuwi ingkang nurunake salah sawijining putra yaiki Katutkaca putra Rama Werkudara panengkaing Pandhawa piye
putra Rama Werkudara panengkak ing Pandhawa kata muntabir kinekan duka yayasini bijojo kang mawi ngawengis netra kocak ngondarandir wadono mbaranang yayas sekaro rararibang sorin jonggo malatu latu sorin jonggo malatu latu sinapun semerang segedeng mijil tanandi tewas kebeneran ketemu dudu Pandhawa ning pranakan Pandhawa wah padha wae ora bisa mateni deleke cukup carang teng sarta pangpange kowe sing tak anggap carang sarta pangpange Pandhawa mula gelem ora gelem dina iki sambato bapakmu sambato biyungmu tekan yang pati tak ajab patimu kuwi kadut gojo ayo ora santa tak bongo lung lo bayi nyawam
iya. Wedoh. Ah, jebul iso ngambantir kantor. Ya, pitulo. Number 2. Jelayu sepi wah kisana mandeko disik aku kepingin ditakon marang kowe unggo sokong di jenengmu sopo pangkatmu apa ngaku tak takon keparat tora toto bet betet durung ati sarawu temah tanpa nganggo tata krama. Ditakoni ora kedega persaja malah kedumel sakarepe dhewe. Malah kowe ngaku luwih dhisik. Wong saka ngendi pangkatmu apa? Lan kawrana bumi sing kok idak wewengkon ning ratu Gustiku aja kandel kamanungsanku bener iki wis kena perkara ngancik jajan liyan tanpa nganggo peboyan sak durunge. Wah, babu arep apa? Ngendelake dupeh meneng blabak sak karepmu nggon ngarani. Ora tedhe ngaling-aling. Saka negara Parangbarjo. Kekasete Gustiku Sang Prabu Jungkung Prakoso Patih Tunggara Nangga aranku. Patih Tunggara Nangga ya. Sapa tumuli genti prasaja? Kolotan korupo guman triwasi saning projeng negara Cempolo kekeseti Gustiku Sang Prabu Sucitro Patih Trisno Kedu kasihku Patih Trisno Kedu ya pancen kono yen pancen mangkono praegate kowe sakonco nyimpango harta ngguliwat sak wadya kancaku lancang pengucap Dewi karpopo kue kepingin melebu jajan Cempolo boh raidep mung termo ngemban perintah ratu Gustiku aku kadawan mengetan di pingetan
ora kena bali yen ora gelem persaja. Iba tukaning sang nata yen to nganti aku waning lancangi keparinge Gustiku. Mula aku ora wedi sapa-sapa. Semingkira sakwadhe kancamu nedhe tak go liwat. Kosok baline aku ya ora wedi sapa-sapa sing tak wedeni pernatan negara Cempul. Ana paungan manca praja mengko tanpa idi palilaing negara wani mlebu kudu bali ora gelem bali aja takon dosa ana wati tak nggo bengkat sirahe krana mung tabler kinantap duka yayasine pi jaja bami wawi ngawengis netra kocek ngondaran ter wadana mbaranan Nyaya sekar ora wari bangsa ring jangga metu atu sinabeta marang segedeg bel metu dana piye atalah iblis lanat terus nek opo sacengkang kulitmu sekenthek sirahmu ucap waton ucap yang perlu cobanan yang ono kepingin manungso mulih mongkari kabar weh dijaga ke mati ku aneh gini pak yang kono wakar aku sentakot ini apa amuk wah paton ora rupo sewu tak sawang beno pengen damu tepak diadamu orang mutah ketika sembah itu diterani tinggal ketika tani kalau terus kekedu Yo!
keranjingan, keranjingan. Temandangi katone mung sak kepenake piye. Tangane. Tumama marang sirahku, wah, temende. Tresno kethu. Opo? Semono kadigdayan. Aja bebet kaprawiran musuh arep bali-bali. Merata undur jangka tanding padang. Apa kekaton? Nyandak kanan nyandak orang-orang ditinggal kelenggang kolong lain. Watak kena cijayamu bukan gimbolam. Nganti tumpang soh gun matekaji joto montro. Upo binti pecah gasmu kelakon. Matur nuwun.